Mongko tumandang sapa ikilah Ghalib bin Ubaidillah yumli ingkang ngemlakno membacakan alayya haddatsani maqul fa khudahul baul. Bareng-bareng menamuni haddatsani dekne iku dumuyo. Faqama fa nadartu fil karasa indal kurasane fa idan fiya haddatsani Aban an Anas. Fa Aban an fulan fataratu mongko ninggal ingsun ing ikilah sinten niku wau Khalid bin Ubaidillah wa qumtu qol wa sami'tul Hasan bin Al-Khawani yaqul ra'aitu fi kitabi Affan hadits Hisham bin Abil Mikdam hadits Umar bin Abdul Qal Hisham hadatsan qala Yahya bin Fulan Muhammad bin qala qultu li Affan innahum yaquluna Hisham siyama Muhammad qal inna maqtuliya min qibali hadzal hadis. Dene dicoba mergo senengane ngriwayatno hadis sing ora pas kana yaqul hadatsani Yahya an Muhammad sumadda abadu anna Sami'un Muhammad hadatsani Muhammad bin Abdullah bin Qusad qol sami'tu Abdullah bin Utsman bin Jibillah yaqul qultu li Abdullah bin Mubarak ya walhasil niku intine niku kunane kuno nama terkenal iku dadi catut-catutan sing niku mawon kaedahe nama terkenal iku dadi catut. Misalnya ning bab Quran ben dindel nyebut sapa Mbah Munawir misalnya atau Mbah Arwani ning bab ngalim misalnya wong nyebut Raden Asnawi wong nyebut Mbah Mun. Tapi bareng diteliti wong iku ora tau ngaji. Dadi nyebut-nyebut iku pembenaran cara saiki kangge napa? Kangge pembenaran kangge napa? Iku wis kunane kuno napa? Kunane kuno. Lah itu harus diteliti wong iku ngaji tenan ta ora. Nggih, ngaji tenan ta ora. Nak ngaji buktine apa? Karena ketika Sayyidina Ali dianggap di kelompok tertentu, Utsman dianggap kelompok tertentu, Aisyah itu terus disortir. Orang paling dekat Sayyidina Ali itu namanya ini, yang paling dekat Sayyidah Aisyah namanya ini, orang paling dekat Sayyidina Muawiyah ini, yang paling dekat Sayyidina Ali karomah wajah ini, semuanya disortir. Kalau ndak supaya dibenarkan ini dawe Mbah Mun, dawe Mbah Arwani, dawe Mbah Munawir, dawe ini itu. Itu mulai dulu masalah kalau tidak ada kepastian dia ngajinya kapan terus nak ngaji tenan ta orang mendelok biskup wae misalnya terus mboten masalah ini harus tenan napa sama nak ceritanya ini bukti kalau betapa pentingnya sanad. Kanjeng Nabi itu di satu perkebunan nanti ada di hadis Bukhari di hadis Muslim ya ada di Bukhari ada di perkebunan terus karena Nabi itu kan dulu kan negara itu perang ya kayak zaman Belanda, zaman Jepang kan posisi perang. Di mana-mana perang itu kan tokohnya takut jadi sasaran kan. Nabi itu gak ketok, cara Jawa gak ketok. Walhasil terus khawatir. Ono sahabat tahu kalau Nabi itu di perkebunan itu ngendikane Abu Hurairah itu, aku mlebu ning pager iku kaya mlebune luwak. Mergo gak ono pintune no. Walhasil mlebu terus walhasil ketemu Kanjeng Nabi di perkebunan itu. Ditakoki mbek Nabi, iku sapa krusek-krusek kula Abu Hurairah terus dijawab. Alhasil terus Nabi ngendikan cara Jawane barusan aku untuk wahyu nak mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Wes mboten iki cerita betapa pentingnya check and recheck ning bab ilmu napa? Ning bab ilmu. Mon tak golekno ngadepi iku ribet nak gak diterangno. Mboten sampean meneng ae ora sampe golek malah ora ketemu. Wes gak meyakinkan kon barang wis gak meyakinkan. Wes anut kula mawon. Apa golek dhewe? Nah, aku pengen urip mati nah ora ketemu. Napa? Urip mati. Terus urip mati nah tetep ora ketemu no? Ya tetep urip ya. Walhasil iku terus napa ditakoki apa iku kowe sapa Abu Hurairah terus walhasil terus ngumumno didhawuhi Nabi mangko la ilaha illallah dakhalal wis Kanjeng Nabi ku yo unik ya Kanjeng Nabi ku unik iki lho sandalku gawa ya sandalku gawa nggo bukti nek kowe bar ketemu aku terus kandhani nek sing mangko la ilaha illallah dakhalal wis sandal digawa tang-otong nek Abu Hurairah wong lugu santri desa di Dausi desa terus diumumno aku baru ketemu Nabi untuk pengumuman mangko la ilaha dakhalal. Sayyidina Umar itu kan wongnya temperamen, gak penting bener cara dijuwot. Wong jotosane ya rada ono sanate. Juwotos pleng ngono cara Jawa pleng. Ngledah terus. Wes ngono terus. Mboten iki cerita betapa pentingnya ngecek. Bareng mun dijotos tiba terus. Tenan aku didhawuhi Nabi ngene-ngene terus. Umar ora pati ngandel. Lah dadi ra ngandel ku ya penting. Mboten ning bab ilmu ra ngandel ku penting.
Saya bukti nanti terus walhasil terus dijak sowan Kanjeng Nabi bareng-bareng napa? Dijak sowan Nabi bareng-bareng. Bareng pun sowan Nabi bareng-bareng. Apa betul engkau ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Sekali Nabi ngendikan iya gini-gini. Tapi apa yang terjadi? Sayyidina Umar iku usul idzan yattaqilu. Napa idzan? Nak ngoten mengke wong ngandalno iman tapi amal Islam ini pas-pasan. Terus dia sempat usul la tubasyir bihin nas idzan fayattaqilu. Nah ini mulane Islam itu ya demokratis. Nabi dia tapi ampun ngoten kalau semuanya dikasih tahu gitu terus mau iman tok gak mikir sholat gak mikir liya-liyan. Nah, terus hasil terus Nabi ngendikan la tubasyir bihin nas idzan fayattaqilu. Nak ngono ya ora usah kabarno manusa engkok marai mentang-mentang iman terus saenake dhewe. Tapi yang kesimpulan dari tadi kan betapa Abu Hurairah itu sahabat yang gak ngarah bodoni Kanjeng Nabi. Tapi nyatane ketika ngendikan seperti itu ya dicek ulang sampai Sayyidina Umar melok memastikan nak panjen Kanjeng Nabi dawuh. Paham ya? Nah berarti kan bukan berarti Umar mentang-mentang napa iku sing nggawa riwayat Abu Hurairah terus dindel napa? Dindel tapi dicek napa? Dicek. Nanti dicek terus nanti dikonfirmasi cara bahasa sakniki. Akhirnya dikonfirmasi terus ketika dikonfirmasi Nabi ngakoni terus Nabi diusuli. Ampun ngoten Nabi mengke wong saenake dhewe tawakal. Terus Nabi juga nggawe aturan baru ya saiki aja bakas iman tok, ora bakas iman tok wong ra salat ra poso terus piye. Tapi aja dadekno syarat saiman kudu salat kudu puasa sehingga wong sing ahli tauhid tetep mlebu neraka. Kowe nek ngono dadi khawarit kan. Lah itu ngelola Islam tuh ngoten niku. Ya kula waca iki misale cerita iki. Ini cerita sami itu Mu'adz yaqul da'ani Rasulullah fa ajabtu faqal hal tadri terusé. Kunna qu'udan hawla Rasulillah ma'ana Abu Bakrin wa Umar fi nafarin faqama Rasulullah min bain azurina fa abta alina wa khashina ayyukta ta'adunana. Niki ceritane Mu'adz, ceritane Abu Hurairah, ceritane sahabat. Jadi kita ini jagongan mbek Nabi. Bayangkan zaman perang lho, nak saniki kan zaman damai, kiai teko disambut wala al-badru alaina. Wes enak lah pokoke saiki. Ono satpam, ono banser, ono wes macam-macam kawal aman. Ujug-ujug Nabi ku hilang. Wa khashina ayyukta ta'adunana. Kita takut Nabi itu diculik. Wa fazina fakumna. Terus kita kaget. Walhasil hatan tahe itu khaiton lil ansar libanin najjar. Fadurtu bihi hal ajidu lahu baban. Ini teng kitab kula didelok yang didelok nomor 34. Tak wacana ben kira usah mikir. Tak anggap iki ngamale Mbah Pa, ngamale Mbah Fauzan, ngamale buyut-buyut. Oh ning dadi ngamale sedanten ngamale Mbah Nur, Mbah Soleh, Mbah Asnawi sepuh. Ben seneng diputu kula ora pah potok ngaji ya. Mohon ketemu ya. Baris piro yo? Tengah lho sing fak mimpeni azurina fa abtu alene. Nah iki semulai Pak mimpeni azurina. Nah ketemu kondo. Ya ngaji nganti subuh ya. Mulai langsung pinter terus. Nek diamuk bojomu, mong pinter kok mbok amuk. Oh, pinter aku dak nafakah ya ora diamuk, gak penting pinter. Kowe iso maca Muslim ra nafakah ambek goblok ngekeki sak miliar bojo milih ndi? Milih ndi? Sak miliar. Wah, goblok tenan bojomu. Milih ndi? Kowe iso maca Muslim mbek berita gede sak miliar bojo milih ndi? Muslim. Perkara suka sing gak sing larat-larat iki. Milih ndi? Sampeyan Muslim. Gaya tok. Milih ndi? Muslim milih. Wah, wong rakus yo. Milih ndi sih? Ngaji. Wah. Mergo kowe matene kiai sing umum. Cat. Amel lihat jujur. Pak sampe lo jawab ya wong bingung-bingung ora usah. Enggak mboten iki kula cerita dari segi sanad. Saya ndak cerita ilmiahnya, ndak cerita sanadnya.
Abu Hurairah kurang apanya? Termasuk orang terdekat Rasulullah. Mu'ad juga orang terdekat. Sayyidina Umar juga orang terdekat. Mestinya dikabari wong soleh kan langsung percaya, langsung ngandel. Tapi ketika informasi itu meragukan, nyatanya Sayyidina Umar gak ngandel. Tapi aja niru jotose lho ya. Jotose ngongkol lah. Sementing ora ngandele wae tiruno. Kok napa sih? Mun kula terusno bumi seksine ya Muhammad. Timbang susene kuwe kan atuk sene ya emong. Karuan hasabe. Nah kowe karuan ramene dadi padha penting. Wa khosina ayyuk tato adunana. Jadi sahabat yo nalar ketika Nabi hilang yo digoleki. Mosok kiai hilang di Barno kan yo digoleki. Wa fasina fakumna fakuntu awalaman fazia fa kharatu abtahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu khaitan ansariban. Jadi terus mlebu kebon dhisik rak di dai pager. Terus golek pintu ora ketemu. Pintune gerti diubengi ora ketemu. Dadi fadur tu mongko mubeng ingsun. Do kok yo maknane bareng yo ya tak pikir alim kabeh terus ora maknane iki. Hatta ataitu khaitan di ansor khaitan pager utawa napa? Kebon. Fadur tubihi, maksudnya aku mubeng hal ajidulahu baban pintune ning ndi? Falam ajid. Faidan Robiun yadkhulu fi jawfi khaitin min biri kharijat. Dadi ra ono pintu ternyata ning kono ono selokan, ono apa parit. Apa cara mriki ya? Kalen cilik. Sing go liwatan banyu. Terus aku blusuk ning kono goleki Kanjeng Nabi. Mestine aku ilang kowe goleki blusuk-blusuk rono. Ya, digoleki. Terus bareng wis mlebu fadakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala Abu Hurairah bareng ana krusek-krusek Nabi takok iku Abu Fakultu na'am ya Rasulullah qol masya'nuka kowe kok rene kok malah nututi rene piye karepmu blusuk-blusuk terus kultu kuntu baina adurina fakumtu fa'abtatu alaina fa khashina antuk tata'udunana kowe kula goleki lha nek jenengan diculik musuh sepundi fa fazina fakuntu awaluman terus fa'ataitu hadal khait fahtafastu kama yahtafizus sa'lab kula brosot nganti koyo brosote Musa. Saking senengi sahabat Kanjeng Nabi digoleki sak kecekel. Terus sampai Nabi diculik kita ndak tanggung jawab. Wis sahabat ku ora terus kiai ora ono tenang. Tinggal mangan kowe rokokan sak tekane. Oh, bento ibu cekok. Ya dadi aku nak ra ono kowe blusuk-blusuk adat ku lho ning ngene. Wis iso le blusuk-blusuk. Iso. Kelamon. Ya dadi fahtafastu kama yahtafizus salam ku blusuk nganti koyo blusuk apa Musa wa haula innas waroi lho harus sing golek jiran kuatah niku teng guri nggih kuatah cuma sing saged blusuk kula menawa nak Umar rodok priyayi rapati iso piye sing blusuk Abu Hurairah kan wis wong desa wae mulane bab pemblusukan wis biasa cara yemo ya ra iso kan wong kota kowe ra iso dadi iki iso desa ya ben kira dadi sejarah sahabat kaya apa cintane ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora ono digoleki. Watir nak diculik dhisik kan zaman perang. Wes. Nabi ku ya unik wes terus. Lha niku tiang-tiang teng guri kula, tapi kula sing berhasil blusuk. Nabi idhab bina alayya hataini. Ya idhab bina alayya hataini. Faman laqita min wara'i hadal haid yasyhadu alla ilaha illallah mustaiqinan bi qalbu fa basyirul jannah. Ya iki sandal iku umumno, iki sandalku. Angger wong ya ngerti nek iki sebagai bukti ki nak ketemu aku. Terus umumno mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wes ora seneng deh untuk mandat ya. Wes fakultu sedene metu ngumum Nabi tetep teng jero Nabi ning jero Abu Hurairah metu hatani na'la Rasulillah iki sandal lorone Rasulullah bahasani bima man laki itu yasyadu alallah nustaqinan biya qalbu basyartuhu bil jannah Umar gak penting fadorba Umar biati bena sadaya berarti dijotos pas dodo kan fakhorir tu li asti manane aku terjengkang jadi Umar itu menang kalah jotos sih sementing ora jotos sih nak masalah hadis kabeh kudu dicek dadi Imam Muslim ku ora crita jotos cerita ngeceke lho kok ngono mbok tiru apa maksudnya beb senajan to sikoh ketemu sikoh soleh ketemu soleh ning bab ngatasnamano Nabi ku dicek aja sampe wong ngatasnamano ya Muhammad dawuh ngene langsung kabeh dawuh Gus Bak ngene langsung lan misalnya aku dicatat Hamdani Sadat ya repot Kurva ngersakno BS, aku kayak sufi darane ngersakno BS ngene. Terus dicatat terus digo dhewe ya repot. Rai-rai rasikoh ini kan Mas. Maksude
Abu Hurairah sing sikoh wae dicek. Cuma ngeceknya rasa jotos, ini masalah jotosnya aja ya. Ini masalah apa? Ngecek. Milah ngecek memilah jotos. Ngecek ya? Lah Umar gak penting ya, bener tau jotos. Sakit Abu Hurairah. Maksudnya manjan Abu Hurairah nyon sewu wong desa mondok. Sayyidina Umar kan senior. Jadi dianggap aneh-aneh no? Atas nama Nabi aneh-aneh jotos. Boleh lah. Wes tiba kan iki sedok tiba ya. Qal irji ya Abu Hurairah. Farajatu ila Rasulillah fa ajastu bukaan. Wes maling Nabi nangis ya, nangisan Abu Hurairah nangis. Mboten ben calon-calon kiai roh nak donya ku dhisik yo proses ora karek saiki pidato nganggo mic salami templek dihormati dhisik ku ngaji ku untuk jotosan barang. Saiki ngaji nak nggih tolal badru itu sewambut. Ki alternatif sak kang ali itu sewambut. Momone Hamdani nang iso ditolak badru. Padahal jare sing aran tolak badru wong Ansor dhisik kanggo Nabi sik kanggo cah iku yo. Menawa keberatan tapi piye meneh anane iki yo. Dhisik tolak badru lagune wong Ansor go nyambut Kanjeng Nabi. Ya Nabi nggo anteng ra tau bodoni. Saiki go nyambut ngene-ngene iki. Cara sing aran urip ya komplain yakin. Sing aran tolak badru urip yakin. Komplain gak kira? Komplain. Kulon sering lho. Dadi disambut santri itu ala batu aja lho cung kanggo Kanjeng Nabi sing pesti wae. Tapi adate mun ngoten Gus lan aku ora usah ribet. Tapi nek gelem ora apa-apa wis tak. Kanjeng Nabi apian. Kanjeng Nabi ini apian wong Ansor sing ora trimo. Ada diurusan bae Kanjeng Nabi pancen luwih gampang apa? Memaafkan. Terus nangis sih, fa'adzas tu bukan warokibani Umar. Dadi ndekne wis nangis sik dicorong sawo dipiting mbek Umar. Ayo, tenane Nabi mosok ngendikan ngono. Abu Hurairah kalah senior nangis ya dia. Aduh. Lho niki hadis Muslim lho, sokeh lho di rumah samu gak sokeh. Kira tahu roh iki. Ora tahu ngaji pas-pasan roh iki. Ayo, ana sing tau roh iki. Nek iso tak kei dhuwit ngaco. Wah, roh saiki ku. Ya. Terus Hilya wis ngutip jenenge iki sing asli iki. Terus irji terus balane terus faidan dua alas faqala li Rasulullah malaka ya Abu Hurairah cung kena apa kok nangis. Terus kultu cara Jawa ya cara putus wadul ya. Napa? Wadul. Kultu ngeten Nabi. Dia mau aku malah lali. Laki tu Umar fa akhbartuhu billadzi ba'astani bi. Fa daraba baina sadaya darbatan kharitu li asti utawa li usti. Terus kala utawa li isti terserah lho maca istun maknane bokong. Maca ustun istun li isti men. Maksud tiba terjengkang lho wong Arab nak muni tiba kena bokong isik maknane terjengkang. Ora apa? Nyungsep. Gledah cara iki. Ya gledah iki saune wis pokoke ngono. Apa? Gledah iki saune ini mau pek wis pokoke. Irji faqala lahu Rasulullah ya Umar mahamalaka ala ma fa'alta mar kowe kok menjotos maksud tembe kok piye. Dadi Nabi takoki mar kok ujug jotos maksud tembe piye. Ora takok ora apa kok ujug jotos iku piye. Pengen mahamalaka ala ma fa'alta ya Umar qala ya Rasulullah bi anta ummi abasta Abu Hurairah bina alaika mandaki asyadul. Dadi intine iku ya ditakokno apa betul engkau mengutus Abu Hurairah untuk memaklumatkan itu. Lha iku intine dadi natijah berita apapun dibawa orang sikoh pun orang soleh pun harus dikonfirmasi karena ini mencatut nama orang suci yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong soleh iku anggere ana kabar apik ya iya wae. Kowe ngarepe Ka'bah kudu ndonga. Kowe nak tawaf kudu maca ngene sawangane semua ini syarat sah kan sakit. Sampai akhir seramani kaji gara-gara ora apa. Mulane kula ki lah mau ngapal ben koyo wong awam. Mestine diterangno, mbah iki ra wajib, sing wajib mubengi ping 7. Dadi pas ngapal aku wis gak beban mergo diarani gak wajib. Koyo kowe tak arani pinter ra wajib, ngaji kan tenang, ora wajib pinter ae. Cara tak wajibno iso maca ya wani ta ra ngaji kok ngarep ini.
Ayo cara tak wajibno maca, wani gak kok ngarep ini. Ayo rai-rai ngene iki wani gak? Ora wani kan? Wani dat. Nah tak kei dhuwit nak wani. Sangajinan 1 juta nak wani.